awali pagi harimu dengan ngising. Larang, larang. Larang. Gue bosok. Tak kalau tes koclok, gua bosok ya didol. Wah, kalau tes dewi baik kita malah enak. Sik, tak boleh. Nggak buah, bumbu. Ya ning ndi mak itu kok bumbu iki. Neng. Apa kari papat? Bang. Bang ada. Lo coba ada. Ya tak gawa ngamuk ora ya iki yo. Tak ya. Apa kok? Kucing, Mak. Hus. Tak metu saya, Mak. Wow. Oh, tes dhewe enak. Tuku. Ya orang gue peso cah. Tak ada peso. Tangan pun jadi. Perlu kerja keras, bolong. Ini nek duwe rezeki turah, ngijoli mae, ngijoli bumbu. Iya, aku ya pengen lotes kok. Tukuran didit. Terus ya lotise ra enak. Iya. Ah. Wah. Ih, melu master chef iki aku. Terus iki. Saiki piye carane aku oleh buah ora tuku? Saatnya jurus ninja. Wah. Hahaha. Stop. Iya, aku ora ning peso iki. Wah, cocok iki. Ngene wae enak kok dadak tuku. Wis banget iki. Ya, sambelnya pedes.
nang banyu. Weteng mules. Singgir gesek kok malah. Cukup wong aku ra sida ngulot, Des. Ngising sik. Apa iki? Walah kok ana sajen ya. Ya, wah ini bahaya. Tapi itu tidak berpengaruh. Ngising karo makan roti. Ngisor betul luar mlebu. Itu tahu apa lagi? Apa? Weh. Coba. Cuk imangen tot iki lho. Asu menengo. Kei lho. Menengo. Baleni meneh. Kuwi ngopo? Wetengku. Wetengku lara. Kenapa iki? Bareng ngopo? Aku mau mangan sajen. Lah utakmu sajen kok mbok pangan iki lho. Minggir. Kau tak gone ini Pak Mantri wae. Iya. Saya tak goleke alat transportasi sik ya. Ya cepet. Bola kae. Dia munggah kene. Lah teke nganggo songkro ya apa mbok kira aku cor-coran apa piye? Lah enenge ya mung iki lho. Ya nek mundur lho kaya dorundur San. Wis dipapake sisan. Ah. Ta iso sora iki. Yo. Ora kabotan ya. Yo. Nah. Wes? Wes. Udah perang Jan. Ayo jalan. Jalan jago. Ini prakteknya ngendi? Oh, maju sithik. Lah kuwi. Praktek. Praktek mantri. Lagi tak beli pelakon iki lho. Wih. 20.000 meter. 20.000 meter. Wah, iya. Peneng emi cilik sih. Mili. Ya wis ayo.
Rankingan iki kok ora mudeng. Mak ngeriyo ngene ya. Ora mudeng. Praktek ngantri iki. Iki apa praktek iki? Kowe lucu. Menggawe aku mari apa gawe aku mati kowe iki. Sorry kok. Rang matke. Piye iki? Wis teko gone urung. Lah aku iki ngemaki ra. Iki lho. Wis tekan praktek mantri lho. Ah, ketangi dhewe. Tak parkir ke sompro ku sik. Bayo. Alah ngono ya dadak ngentut lho. Ngene. Baleni lho. Jiri. Kula nuwun. Kula nuwun, Mbak. Kula nuwun. Ya. Ano apa le? Ajeng golek tombo, Mbah. Lah wis linggo ini sih. Gue. Lara apa emang kowe? Niki silet kula niku dobol. Lah yung jangan masih dia dobel. Lah kenapa iso dobel? Kula wau anu, Mbak. Bar mangan sesajen, Mbak. Kasian raja doi. Ya wis monggo tak obatane. Tapi aku ra jamin nek iso mari we. Tapi tak coba. Gelem ta we? Nggih. Sik tak sikuke alatku. Langsung ning mburi kene. Nggih. Sikit jengking sik saiki. Sanjengking ra we. Loro ki, Mbah. Jengking o. Bayo. Aju kok ngene. Mbah, lah kok mbok graji barang lho apa? Kowe ngerti ra gunane graji iki? Anggone ning pang sing ngalangi. Gari tak graji gen lancar. Tira. Cek kurang ini. Mbah, ayo pukul bareng, Mbah. Meneng wae. Iki lho balung gone ning paku sing cemrendel ning silite. Gari ak tutuk gen los. Tira. Siap. Siap, Mbah. Ya, ditahan lho. Oke. Jadi tenke. Oke. Meneng sih. Tarik sih. Nang. Aduh. Piye rasane? Penak iki, Mbah. Andaan ya. Wis penak iki wetengku iki, Mbah. Ngapa, Mbah? Biasa letuk. Walah. Tak kira wis krasa, Mbah. Mambu ki lho silitmu. Piye? Aromane piye, Mbah? Ngeceng. Wes engko tak kaya obate. Tak ning ngarepan sih. Wis. Rampung iki, Mbah. Wes. Yo, tak ning ngarepan, Mbah.